Solo ning kutha Solo muda lan mudi ning taman juro ing pinggir Bengawan Solo muda lan mudi rino lan wengi suka-suka nanging aja ngiket janji cahayaning bulan kajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gending tresno banyu Bengawan sinorot cahayaning bulan lir sewu tiang alera gak kenangan ngresake nopo mung sarwa ana ning taman juruk taman indah kutha Solo papan kreasi rino lan wengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali Solo muda lan mudi ning taman juruk ing pinggir Bengawan Solo rino lan mudi rino lan wengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cahayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gawa gendeng tresno banyu Bengawan sinorot cahayaning bulan lir sewu tiang anglirap gugah kenangan ngeresake nopo mung sarwa ana ning taman juruk ing pinggir Bengawan Solo muda lan mudi rino lan wengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali Nyanyilah kowe sakemengem. Ate ora. Kowe nyanyi lho ora ngarah untuk saweran. Iku nek menawa metu kok Metu apa wis entek resi adwite wong kene. Lah nek entek resi ku ning gurine lampu dak jagi. Jake nedinge. Dinyek kene. Ta wedok-wedok mau sawerane entuk pirang-pirang. Wah, juta-jutaan. Wah, diitung mantuk 7 juta. Lah iku dhuwit tok, Pak. Karadol wedhus siji. Iku adul wedhus tok. Ya ora wong kandhani kok. Alhamdulillah. Puji syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kajate awan mau bengi iki wis luar le. Wis luar, Pak, wis terlaksana. Mau sore mau. Toprak ape acak. Pak Sunardi betot kupat luar. Betot kupat luar. Berarti wis diluari, wis ora ndek utang, ora ndek ujar meneh. Wis kari slamete. Muga-muga panjang yuswane amin. Iki mah kajate sunat iku nek dongane wong sunat piye? Muga-muga adik Ahmad Eksuan Hardi wadah kok
nuju Panteng. Waduh ora panteng gene. Ata apal ket sore kok. Lah ya tak ngiti karo turu blas. Ngapalno Ahmad Iswan Hardi. Moga-moga dadi anak sing soleh, miguna nusa lan bangsa, pinter sekolahe manut wong tuwane. Amin. Lah iku mau sing sunat, sing Mas Ahmad Sulistiono. Pernikahan berarti Pak ya dongane. Ya dongane. Kagem pengantin kekalih, muga-muga dadi pengantin sing samawa, sakinah mawaddah warahmah, ndang diparingi momongan, aja congkrah leh omah-omah. Pokoke berbarengan nganti kakek nenek. Yalah bayi ngandani ngantene. Lah Dik, bayi ngandani ngantane Wong kowe dhewe dadi nganten ya 3 sasi bubrah ngono kok. Omongam saenakmu dhewe. Pak Nardi duwe putra kok disenakno apik-apik ya. Apik-apik ah. Ana sing Ahmad Iswan Hardi. Iswan Hardi. Ana sing ngantene wedok Mbak Arum Cahyati. Dhewe karo tanggaku. Tanggam gini, Pak. Tanggaku iku nak jenakno anake sak kudune. Sak kudune? Sak kudune anut penggane wong tuwa. Anut penggaweane wong tuwa. Wong tuwane lanang adol dupa. Dupa iku apa? Dupa iku menyan iku wae. Menyan ning diobong iki. Iya. Pakane adol dupa, mbuke adol celana. Anake dijenakno Pono. Gampang ngono wae. Bapake bakul dupa, ibuke bakul celana. Iya. Dijenakno Pono. Elek di ngonokno wae ya Pak ya. Ya gampang ah. Ngono iku ya ora mung siji loro. Lho ya iya ya ono neh. Ono neh. Sapa Pak? Pakane bakul materialan. Material, pakane bakul watu. Bakul watu. Mbuke bakul jeruk. Ape saru kowe. Ape saru apa? Lha iku mang Saru piye? Adik ora iku. Sing pisanan bapake bakul dupa, mboke bakul celana. Anak-anak jenakno Pono. Ha iya. Lah sing kepindho iki mang Pakane bakul watu, mboke bakul jeruk. Anak-anak dijenakno Agus. Tak kira tak hanut sing kaya pertama. Sing kandha sapa? Omonganmu. Nek ngono ya kaya tanggaku barang, Pak. Ya ora padha karo Pak Nardi. Ya ora. Kaya iki mau lho gonem. Piye? Tanggam sing bapake iki bakul apel. Sing wedoke bakul oli. Nah, tak gecek sisan iku malah. Lho piye? Pakane bakul apel, Pakane bakul apel, mboke bakul oli. Anak-anak dijenakno Teguh. Lho. Ora cocok blas ngene. Nek ra cocok gene ya kowe padha ae. Sing cocok ya ngene iki mau. Sing cocok ngene iki mau, Pak. Pak Nardi kagungan putra asmane utawa jenenge Ahmad Iswan Hardi. Muga dadi bocah soleh. Amin. Migunani kelawan nusa bangsa. Amin. Iki rak sunatan. Sunatan, Pak. Sunatane Iswan Hardi. Muga-muga didongakno panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Nak murah rezekine wong tuane. Sok ben taun ngarep nek kawin nanggap ketoprak siswa budaya meneh. Ngono. Gak setuju aku. Gak setuju. Blas ra setuju. Sebabe iki nek sasi ngarep ora ndandeh. Sasi ngarep utawa sik minggu ngarep ora ndandeh. Lah iku ngenteni Dik Hardi gedhe. Lho iya. Lho paling ora ana ana 10 taun, Kas. Ya ana wong kawin. Aja gak setuju aku. Nek ra setuju. Lho kowe ceh urip. Lho. Kandhane kok iso. Nek perkara jauh urip ngono kok aku berarti wis mati. Iya. Lah aku ra bingung aku ndek bengi ngipi anjene. Adek ngimpi gene, Pak. Ngipi ditelepon karo Pak Belong. Telepon Pak Belong dagelan iku ah. Dagelan selegendaris. Lek telepon piye, Pak?
Kring. Nada dhewe kering ngono. Weh, ora jawab. Sopo iki? Terus. Halo, Pak Klendeng. Lah, Lho niki Pak Belong. terus nyauri piye kowe? Ya. Iki Pak Belong ya. Pripun kabare teng mriko, Pak? Rasan teng mriko. Rasan aku ora balik kok. Ya terusan wonge omong ngene. Heeh. Aku jane ape golek dagelan. Pak Belong golek dagelan. Heeh, jarene golek dagelan. Kula, Pak. Ora anak kowe dagelan tuwa-tuwa wis akeh. Berarti siapa, Pak? Singkek, penjol, ledeng, kentut wis dono kene kabeh. Dagelan tuwek-tuwek wis ana kene kabeh. Sing urung lho sing enom yapi tak jake rene. Halah kancane dipakakno. Wong umur ya luweh tuwek kowe cepet kowe ah. Lho, jalukane dagelan ning kono iku mah sing tuwa wis ana kok. Sing tuwa wis ana. Jaluk sing enom kok. Emah aku ah. Omong Urung wayahe mati kok dijaluk rono. Omonganmu wong mati kok mbok pikir. Adek ora dipikir gene. Masamu wong mati karo wong urip iku enak wong mati. Lah nek aku penak wong urip ah. Ya ora iso. Lho sebabe apa dek penak wong mati? Lho, penak wong mati. Kowe upama jajan bakso. Jajan bakso. Bar mangan bakso. Heeh. Bar mangan bakso ting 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 ting. Ngombe glenggeng-glenggeng. Bayar. Bayar ta ora? Bayar ah. Lah ya mergo kowe urip. Mergo urip. Lah nek wong mati, Nak bar wong mati bar mangan bakso, ngombe es glenggeng-glenggeng terus mati. Kowe ora bayar. Iya ya, Pak. Iya ora penak wong mati. Lah liyane. Lah nek kowe numpak sepeda motor, Numpak sepeda motor ana polisi no tengah ratan. Wah iya, tilangan. Nek kowe ora nggo helm mesti ditilang. Iya ya. Ngono mergo kowe urip. Iya re, Pak. Lah nek kowe nak mati, Lah nek mati, ana polisi nyegat gendosa. iya ya. Ora ana. Gak enek. Wong mati arek mbok kaya aku. Masa wedi mati ya piye? Lu mati wedi ya? Lah ora ana mati aku wis mekas bojoku kok. Lah Dik, ape mati nek mekas iki? Lho, aku mekas bojoku. Mekas apa? Sok ben aku mati gletah. Heeh. Aja kon mbon-buntel mori sing anyar. Lah, Lho, Mbah Mudin takon ngandani. Mbah Mudin mbok kon ngandani Takon buntel mori sing ngamoh wae. sing elek. Sing ngamoh wae. Aku ning jero kuburan ben ora didangu malaikat, aku andirani mayit kawak. Alah pe ditakoki wedi kowe. Wedi. Lho, ben ora ditakoki. Ben ora ditakoki. Wong iku morine lho, arek klenteng memati kok ora ana morine anyar. Kawak kabeh ora sida ditakoki. Ora sida ditakoki. Nek no gak usah buntel mori kawak, Pak. Lah piye? Ada isak. Mati gledak to dada isak. Iya ben kok batang kirik. Lho ngape mati adek kon bungkus mori kawak ben ora ditakoki malaikat tidak ono. Lah dene wong urip kok mbok kon mati. Lah iya. Omong wong mati ku ora kaya andri bensin. Sebabe, Pak. Ora kaya andri bensin, nek andri bensin sing teko diiseni dhisik. Sing teko dhisik diseni dhisik. Nek wong mati ora. Gak iso urip ya, Pak. Mati cilik ya pirang-pirang. Pirang-pirang. Mati gede ya ora karuan. Ana sing tikluk-tikluk ora kuat mati ya ana. Ana. Jajal iki lho. Cah cilik iki. Ya. Sing iki ndelokno sanding pilar. Ya kene. Titeni. Sok mben matine rak dhisik kowe. Nek dhisik aku iku gene. Aku iku mlaku tak hati-hati. Lho mlaku mbok hati-hati. Ha nek ora wedi mati. Omonganmu wong mati lan ora ginare saka kersane Gusti. Gak ana sing ora ya, Gusti, Pak. kersane saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ndongakno sing apik-apik wae. Pak. Contone Pak Sunardi kajate iku sunatan ya ana. Sunat ya ana. Roh artine sunat. Sunat kok ora ana artine kowe roh. Roh ah. Walah, plepokem. Wah, lah cekine mekono. Walah, omonganmu kok iso. Sunat karepe piye? Sunat karepe Heeh.
Semoga usahanya nantinya akan tercapai. Wah. Sunat. Ndak ngerti temenan kowe. Roh. Lah nek upama Pak Nardi ngono kuwi. Pak Sunardi. Pakare ngolah-ngolah jeneng. Pakare olah-olah jeneng apa? Ha, nek guri mbok warai yo. Pak Sunardi. Iku dibagi piro, Pak? Sunardi 3 kata. Sugih sungguh-sungguh. Maksudnya kok sugih sungguh-sungguh piye? Lho, sugih sungguh-sungguh iki Pak Nardi iki mergawene sungguh-sungguh. Nek mergawene ora sungguh-sungguh ora sugih. Pak Nardi mergawene sungguh-sungguh dadi sugih. Dadi sugih sungguh-sungguh. Ya masuk akal. Berarti nek Pak Nardi kok ora sungguh-sungguh nggone megawe, ora iso sugih. Ora iso. Iya, dadi Pak Nardi mergane sungguh-sungguh. Berarti kowe lek megawe ora sungguh-sungguh. Ada ora sungguh-sungguh kene? Lah kowe ora iso sugih. Iya ya. Lah iya. Iya, kurang sungguh-sungguh. Iku mang sing su. Narimo ing pandung. Maksude Nrimo apa wae sing wis diwenehi Gusti Allah. Porsine wis dikeki Gusti Allah sakmene ya diterimani. ning nyatane ya turah-turah. Nyatane kaya piye delok iso nanggap ketoprak, rezekine turah-turah. Lah nanggap toprak romain wis dilunasi ngono. Iya sore awan ya wis Iya. dilunasi. Ngene iki ya matur nuwun awake dhewe. Matur suwun ya, Pak. Muga-muga ndongakno Pak Nardi sing kagungan kersa ora ana alangan sawiji apa-apa. Amin. Iku manar. Dimanapun temannya banyak. Teman iki apa, Pak? Teman ya kanca. Kanca-kancane akeh. Ora nekakno bubuhan kancane ya do teka. Banyu mili ramene mbah. Cul mau bengi metu kepruk. Wah ramene mbah. Ramene mbah kepruk bar. Sing delok kepruk do mulai sing penggemare. Ya penggemare do mulai wong kepruk, pomon kepruk salto wir. Bus. Kepruk rampung Penggemare mantuk. Penggemare mulai. Iku mang bar kepruk taman. Tamane munggah walah saweran ki roh gendelan ki mau. Ha iya gendel setumpuk. Wah iku kanca-kancane Pak Nardi. Taman rampung penggemare mantuk. Mari tamantuk. Dagelan tak ya padha ae. Dagelan piye? Dagelan munggah karek seragaman. Lho, kok seragaman? Iya kok ijo-ijo, Pak. Masa mbak anggap limnas piye? Ora ngono. Ora ngono. Metu dagelan. Metu dagelan. Sing jen delok jarang-arang. Iki mbok penggemar apa iki? Iku ora penggemar. Ora. Wedi mulai. Apa mulai wedi? Ono ape mulai wedi. Lha iki ora roh ganggangan sawah mau. Aku liwat kono wae iki dalane ndi dadak metu kali. Google Map iku mau belok ke kiri, belok ke kanan. Aku ke kanan ke kiri malah brusuk kuburan ngono mau kok. Lho kaya mlebu kuburan. Lah iya map wis ora kena digugu. Ora kena blas yo, Pak. Andom selawet. Awak iki ning dalemen Bapak Sunardi. Sak keluarga. Lagi sepisan iki ning Desa Tlogerjo. Oh, Dukuh Tlogerjo Desa Medang. Nggih leres Bu nggih. Dukuhe desane Tlogerjo, dukuhe Medang. Tak apalne sumbenarene ben apal neh. Ben gak menggok-menggok kuburan neh ya. Awak dhewe wis ngerti Pak, apa kewajibane awake dhewe. Menghibur. Ora gur sampean kalih kura ora Pak Klenteng karo Mas Yapi. Yo lho, karo sapa? Ya ana neh. Lah sing nyanyi ngarep mang. Lah iya wong bagus e kaya apa? Jenaka. Jenaka apa? Ya iku lho, Janaka lho Janaka. Mas Dodok. Karep wong sak penamung Janaka kok jenaka. Lho bahasa Indonesia re. Lho kuwi urung tak teluk kok wis metu sik. Lah aku wis kudu metu. Sopo kowe? Sapa arek sapa? Takokmu salah. Lah kudune Kowe sapa? Yapi ngono. Yapi. Aku ora takok kowe tak gecek mati ki engko malah. Lah iki tak takok ya. Sopo kowe? Halah.
Kowe sapa? Ya, pi Pak, kancane dhewe pacak awur kok takok terus iki lho. Tak idone kok mbledhos. Aja nesu terus nek penyakit sirup iki. Jenengem supa. Halah kok terok-terok. Tunggale kowe padha. Ngecret. Aku katut kowe kok. Tuwa ora iso dadi panutan. Lho, tuwa ku malah apik ah. Kok iso apik? Lho kok ora iso apik tuwa malah dipilih wong. Jajal. Apik sing nom. Sik kok iso dipilih wong? Ora dipilih wong iku barani anak tuwa kuwi ana gawene. Contone Ya regane larang, ya tur enak. Contone apa? Lho semangka iku nek tuwa dak legi. Iya ya. Nek enom ya anyep. Anyep. Terus apa meneh? Jeruk. Jeruk. Nek tuwa mesti legi. Heeh. Nek enom kecut. Bener ya? Lah iya, Apa apa meneh? wae angger tuwa iku enak. Lah nangka tewel iku nek jenom tewel, nek wis tuwa nangka mestine legi. Legi. Iya iya. Lah iya. Iya. Ya kok iso. Nek aku ya apik sing nom. Lah apik sing enom lha apa? Adek ora iku. Lah kene begenggek. Begenggek tuwek apa payung? Tak becek iku mah. Dagelan kamu ni begenggek. Lah piye? Lho maksude ning kono-kono kok nek tuwek apa ya payung. Dagelan kamu ni begenggek. Lah aku muni pisan kok keping piro ki, Mang? Ping 4. Lah iya malah Aku ngandani kowe kok. Gajah tapi aku mau kandhani. Omonganmu jenenge kahanan donya iku werna loro. enek loro. Ana enom, ana tuwa. Ana apik, Ana elek. Aku sing apik, Aku sing lho, aku ora elek. ya wis iku kahanan donya didum kok ana sing waras, Ana sing edan. aku sing waras, Berarti aku ora edan. edan. Edan ana kancane. Sapa? apa? Lah kowe. Ya ya. Lah ora edan piye? Ya ora aku tok Lah sapa? sing nonton. Lho Dik, sing nonton mbok katut-katutno. Lah denger wong edan kok didelok. Ya nek ngono gak penonton tok. Lah sapa? Pak Sunardi. Tak becek engko malah. Eh. Tak becek engko malah. Lah nek ora kene wong edan nek diklumpukno didelok. Ya bener Wong edan dikelompokno. didelok, Dibayar. dibayar sisan. Lah iya lah apa kok mbayari wong edan Pak Lah Nabi? iya, wis lunas ngono ku. Iya. Iki ning kene ki cas hiburan Heeh. kagem bapak-bapak. Sakeh. Yo jan. Mbok kok kene blereng ora roh. Lereng ya. Ijan nek ana kopi 70 ijan. 70. 20 ora iso. Heh? 20. Ben guri-guri kok. Sing nonton wong sithik ku malah apik. Malah apik ya, Pak. Apik. Sing arep nanggap. Dimakno ngantek rampung. Sing arep nanggap. Iya, nonton sithik iku muni ngene. Piye, Pak? Halo ketoprak siswa. Heeh. Dagelane nom-nom karo tuwa. Lakone ngantek esuk juntas rampung. Ora diketok. Lho ora diketok. Nah sing nonton sore-sore mah paling nonton bloko. Nonton-nonton tok gak dong ya, Pak Gak ya. dong. Ditakoki ketoprak lakone apa ora roh. Mbah gak roh ngono ya. Nah iya kok iso. Sing sithik berarti ape nanggap. Ora nanggap ya ndongakno siswa budaya muga-muga laris. Amin. Panjene siswa budaya kawet iki gak tau prei. Tau prei. Nganti pol sura. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iki kepasi isih dina bodho. Mau tak kandakno hari lebaran. Hari lebaran, Idul Fitri. Kowe sebabe apa diarani hari lebaran? Ya, mergo bodoh. Bodho. Lah nek kowe Wis tradisi. alah wis tradisi. Mesti bar poso terus bodo. Lebaran iku ngene. Piye? Anane jenakno hari lebaran. Kabeh gawene agama Islam sing poso wajib wis lebar. Lebar tegese wis bar. Wis bar terus dadi lebaran. Nah wis bar lebaran kudune ana loberan. Loberan. Nek loberan, Pak, Loberan iku mangsa lebaran memang go salam-salaman ngandakno badan ngono kae. ngaturi Atine salahe. padha lober. Terus ana ukara bar loberan. Ana ukara laburan.
Ya ana laburan. Laburan. Laburan iku nak labur wernane apa? Putih. Putih Pak, kuning putih. Labur. Teh mertandakno nak bar di lebaran bar di loberan lober kabeh atine putih berarti atine suci kembali suci utawa kembali fitri kosong nak bar apa mau laburan terus liburan tegese liburan atine padha seneng padha kancane sing maune satron sing maune neng-nengan nah sak wangsule kan ngono dadi kabeh ngono lebaran loberan laburan liburan mergo awake iki wis liburan pertandakno seneng-seneng karo piyai kene ayo liburan liburan panglipur sing durung dicaosno lagu apa lagune Kabeh, lagu kok wis kabeh iku piye sing durung cocok karo iki acarane kitan pinikahan. Kitan dhisik lagune. Kitan. Anak lanang. Pas to? Pas sing dikitan, Dik. Ya. Ahmad Ikhwan Hardi. ngene lha apa Catetan. Lah wong jenenge Ahmad Ikhwan Hardi kok dadak nyatet. Aku embe utek-utek tuwa. Ahmad Ikhwan Hardi ora usah nyatet. sing nikah Lho ya Ahmad Sulistiono le. karo Lho Arum Cahyati. kok apal ya? Kok ngotok ya? mletik utek. Ora apal pe ditanggap bare. Lho ora apal ya duit balik. Kowe mbok balekno. Ora iso balik Sebab rekeningku. Ayo tas hiburan. Diaturi anak lanang lanang. pakai spesial kagem Made Hardi. Mosok Hardi ki roh penek celukane Hardi. Lah sapa? DX1. DX1. X1. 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 Menawa Iku lho anake Pak Nardi. menawa celukane menawa ya X1. Anake Pak Nardi, Pak Nardi. DX1 Hardi. Nak tanggaku ora. Sapa? Pakane bakul watu, mbuke bakul jeruk. Agih. Terus celukane Teguh ngono kok. ora nyambung. Lah Baleni neh. wis ora nyambung. Ayo ora nyambung. Tak sambungno gecek wong aku malah. Omongan Apa jenenge? Sapa mang? ora ndu. Jeruk kok. Anake kok teguh. Ora ndu. Monggo Mas Lisin. Anak lanang. Lagune apa anak Kerja bareng Al Robiah Production. JNC Son JNC Audio. Audio. Ya. Nging. Enggak nging. Orang nging gak cus. Orang nging. Iki bareng karo siswa budaya Heeh. didukung sepenuhnya dengan video syuting Al Robiah Production. Al-Robiah Production. Ambek seni budaya. Rembang. Sini budaya Pati. Wis dileh. Gile bro. Budaya Pati, budaya Rembang. Satu coba anak lanang. Yen omahku gede, bapak kecokro. Ono proyek yen kanginan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan saiki aku wis gede iso golek duwe dhewe senajan yen mung iso nyusake pak ebuke ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bukti kanggo keluarga Siswa budaya aku iki anak lanang kerjaku mung turut dalan muga bisa
rawat aku nganti gede yen tak rumputku kula nyuwun pangestu Seso budaya Alam di upper dance DNC Audio masuk. Saben dino iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duwe dhewe senajan yen mung iso usake pak epuke ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bukti kanggo keluarga aku iki anak-anak kerja kumon turut telah muga bisa mulyake derajate keluarga Pak Epuke rekasane rawat aku nganti gede jen kathah luputku kula nyuwun pangestu bonus kembali terspesialkan buat adik Ahmad Ikhwan Hadi semoga menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua berguna bagi nusa bangsa dan agama amin cocok karo sing kawin. Sing rabi. Mas Sulis kalih Mbak Arom. Sulistiono. Lagune kesayangan. Berarti Mas Sulis kesayangane Mbak Arom. Pas Pak? Iya iya, pas Pak. Oh, sayangane ora Mbak Arom, ora Arom tok ah. Lah kok orang Mbak Arom tok? Ya mbuke Arom. Oh iya iya. Pakane Arom, pakane Sulis ora disayang.
Berarti sayang kabeh. Ya sayang kabeh sak keluarga utuh dadi siji, majemuk dadi siji. Rukun dadi siji. Ora kok Petro mantenan sayang-sayang bojone, sayang bojone terpakane dipancal ngono. Ya ora. Lah iya, terpakane disaduk ngono. Ya ora Ya ngono. disayang kabeh. Kabeh. Satu tembang Cocok iki ya. kesayangan. Semoga Mas Sulis dan Mbak Arum menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Semoga cepat mendapatkan omongan. Amin. Amin. Al-Robi'ah Production, JLC JLC Audio. Audio. Nimas kesayangan, koyo apa rasane ati iki. Suwe ra krungu pawar tangumu, bingung rasane nandang rindu. Nimas kang tak tresnani dijek diwe aku ora balesi. Apa seliramu wes lali janji suci ngendi kamu wingi. Semeja lagu Pak Suratri sekeluarga. Aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane apa wis ana kantine. Mongko aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Nimas jagane tresnaku, kaya dene aku kan joko tresnamu. Tak pasrahke mreng pangeran,
Iku sing kagungan kersa. Kersa. Pak Nardi. Berarti Mayo ngenes perkara lagu sing tak nyanyikke. Jajal ora lagu kuwi ora bakal metu. Ora perkara ngono. Perkara Iku dipikir-pikir lho kok ki wetenge ra ono nyawer. Nara tak sawer gak sakake. Sakake. Terus mang langsung maju ke depan. Besok aku membo undang jane mbok tilap ngapik Mas mbok tampani kabeh. Lah aku teko mburi yo mau emplok kowe. Iku mangan lho gak usah celuk ya. Heeh. Ben jago kan. Iki masing matur sembah nuwun. Siji kurang karo garwane sing durung dikirimi lagu. Kirimi lagu. Mbak Bu Nardi. Bu Nardi. Ya garwane Mas iku mau. Aku niteni emang sore mau. Titenane piye? Berarti iku Bapak Sunardi. Iya. Gagah pitekso. Enom. Gagap Idiksa. Akeh Wis dicaosi lagu kabeh. Lah kae ana sapa kae teko kae? lho. Sopo iki? Supo iki. Lho. Apa yang eling-eling lali? Kok eling-eling lali? Ini lho kene. Ora ngerti. Sapa wonge kok terus anggere kene? Klelu ya. Yo lagi kok kono bar linggih kok kene iki lho linggih mang. Heeh. Lho ketekan kene kok linggih neh iku sing aku sing. Iki kowe entuk saweran ndak aku nek metu ket mau ra ya melu entuk to. Lho nek cuwek nek nyuwek sithik ya. Wehno kon nyusui 95. Ngomongamu susuk 95 entuk 5.000. Asam bakul jagung apa ya? Jagung Mbok kon nusuki barang iku. diweki. Ya nek ra mboweki ya wis aja diiming-iming. Gak oleh. Wong kene padha blorok ora entuk saweran dhewe. Wayange kan ora entuk saweran. Ora mau kei. Ora mau kei. Ora. Kaya aku iki lho. Piye? Ora butuh ngekei. Padha ae ku jenenge. Padahal Kene iki bose lho. Lho duit 100 e kok ya mentolo ngesaki ora diweno karo aku. nek mau pek kan. 100 nggo apa lah. Lho. Lah iki 1 juta ana 100 kurang lho. Tak temok kok. Oh, alah. Temok ya lah. Sampeyan iki sinten? Kowe kok ya Kok plak-plak lalik-lalik iku. aku iki ponakanmu. Lho, Sapa? Badung. Lho, lha kok iso dadi ngene? Nyewa kok ndi mau kowe? Kok nyewa ki? Apa nyewa kok mburi kemang? Kok nyewa ki piye to, Lek? Lho maksude Ronggo Gadung kan gak ngene. Lah kepiye Romo Gadung iki? Ya biasa wong desa kaya aku ngene iki. Lho nyewa kok ndi ki mau? Yo sing gedhe pangapuramu mergo kowe kabeh ora mangerteni yen aku saiki wis kaangkat dadi senopati ana ing Mojopahit. Dadi senopati. Yo. Tok kaya Tok turu. Kok ora main blas. Tukang kethake mangan kacang. Dadi angkat dadi senopati. Ora baran wagi ya duwe ngene sampean ya ora ganggu. Perkara bayaran kuwi rak yo sithik akeh disuwuhi to. Ning sing dadi ganggeling atiku ki mergo aku diangkat dadi senopati kudu ngelingke karo tumindake Kakang Ronggola. Ya dieling, ki ya ngelingno kok. Eling-eling bener apik. Kok eling-eling Lah, dieling apa pun? mergo Kang Mas Ronggolawe lagu ae mbalelo nang Kraton Mojopahit. Aku pinangka dadi senopati kudu ngelingke karo tumindake Kang Mas Ronggolawe. Oh, ngoten. Kudu ngelingno sapa mau lali aku. Ronggolawe. Ya nek menawi ngoten nggih, monggo ah. Sami-sami dipun nyeputaken padha-padha dielingke. Ayo ngelingke aku wae. Nggih, monggo-monggo. Pak Senopati